Nissan. Oke guys. Yo melok aku. Kameranya peteng ya. Ini kok apik ngono. Tak delokno. Tukang. Baru mbah. Oh, GP casting. Daur. Yes, katanya mumet kos. Lagi sini sebelah kono. Wah, tak tok. Yes, ber. Nyapu. Caranya lah sak mene kae. Kalau ben jelas, oh. Kayak esok liwat nih. Esok liwat but. Enak ya? Oleh jatuh ya? Iku oleh jatuh. Apa? Sapu, lidi sapu. Nah, iku tutupen iku gak bolong, agak triplek kowe kok. Ya dipaku lele. Oh, isu-isu wis ngorong. Siapa juga kenal aku? Oh, kenal aku. Endi wae? Digodhog lele. Wis tumbas ta? Dhisik ya gorono. Lele. Kora-kora. Tak irekne dhisik dikorai. Keneng sego, bereng sego apa to ya. Iki HP ini gak iso dikei tripod soalnya geden. Biasanya nggawe HP sing cilik. Apa-apa. Yes, diumbangin lah. Enak kotorannya toh. Jam. Sini. Petai, masya Allah. Loh, ketok isi abang. Seger ya ayamnya. Dewek iki terkenal, mosok sopo gak kenal dewek. Haha. Wis, dadi tangan sitoke nyekel HP, sitoke nyekel ayam. Muga gak enek tripode kurang gede. Saya tak gelekno. Jaruk
Jeruk. Iki jeruke ngiris ki, angel. Oh, wis tak iris. Keceri jeruk. Wis. Godhog campur jeruk ya kenek. Godhog. Kasih air sedikit. Tumpak nih kene. Tumpak-tumpakan wis. Iki gak patek kenek, guys. Oke, kono sik. Wis. Karek ngekeki gula. Gula. Apa jenenge? Garam. Wis, garamnya sudah selesai. Mosok stroke. Ngono kuwi yo darah tinggine naik. Kolesterole dukur. Mangkane aja sering-sering mangan enak-enak. Mangan iku sayur-sayuran. Karena apa ya, penyebab stroke yang pertama iku ya darah tinggi. Wih, darahnya naik. Kolesterol. Ngedelen ndi lho. Kok umek lading. Lah ngono lho, Bos. Ngono. Ngono ku nek ruwahe mbok seneni ya. Ya. Diseneni. Wong omah kok bolong kabeh. Tutupan. Bolong. Seneni Yupari. Iku ne apa jenenge pakune sing akeh cegak kena angin koetan. Sopo anake saiki? Anake saiki lahir tahun iki lan. Iya. Berarti aku lahir tahun iki anake wong saiki. Iki engko diirisi. Dimasak apa ya mbuh. Kate nyepilno kae lho, apa pembangunan tapi ra iso lewat tok. Iku ne apa lawange ditelelok pinggir wetan. Ya, goreng tahu. Tahu digoreng. Tahu sakmene iki mang 4.000. Masya Allah. Badukan tahu cek larange yo. Sak koyo tahu sing sore ku 6.000, 5.000 entuk 6. Guys. Diirisi apa disuwir iki engko? Kurang kuning ya guys. Ora apa-apa iki mau tak irisi kunir terus tak kei apa daun jeruk jeruk ini loh nipis tak kasih nih godong salam. Plung. Mari kita cemplung ke. Masaknya simple, dino minggu. Gak masak aneh-aneh guys. Itu kok dibuat besok sangu kerja.
sangunya kerja itu bontot ya, bontot totot metotot. Loh ya kan adem. Efek kena angin puting beliung pentile muter. Lara kabeh iki. Dimasak opo? Dadar endok, iwak jair, sambel. Wadah, mantep iki guys. Sambelnya kemeluwek, kemecer aku. Tutup. Iki sayur namanya sayur puhung, godong puhung. Alhamdulillah. Panas, mbok de. Iki wajane rada kelet iki. Wis tak gosok-gosok. Alhamdulillah. Alhamdulillah wis omah ngene bersyukur. Loh cuaca redup. Panas panas yo pedae Pak Tukang.